Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh nang kon channel Nyong Rian Indo Flyer. Dino iki Nyong pan ngetrip karo adine Nyong. Weh. Dino iki karo Rifki Alfi Ramadia niki spesial ranking 3 nagih-nagih terus tak diadei tiket PP yo numpak artis Banyu Putih yo Bambu Runcing. Yo. Kini-kini aku karo mas agen-agen sing ganteng iki lakone pariwisata Mas Warsito, Ronggo Warsito, dan ini juga pariwisata semua, tapi karo agen PO Haryanto di Banyu Putih dengan Mas Ulul Albab. Don't forget to subscribe juga channel Mas Ulul Albab, bisa dicari. Oke, kepriye keseruan trip dino iki yo. Iki kan suwe ora ngetrip, hunting-hunting terus, bosen kan? Makane tonton terus video ini Nyong, aja lali subscribe lan komen. Matur nuwun. Diberangkatkan Persada Jihan mlaku ming Jakarta ming kulon, guys. Bis sing bakal tak tumbake Nyong wis siap ready kuli numpak. Yo. Iki bis sing bakal nggawa Nyong menggun Bogor karo adine Nyong. Ya sekedar nggo informasi bae ya, guys, ya. Iki aku kan pernah ngetrip sama HM200. Kok ngetrip lagi ya? Karena ini rewel pengen numpak bis, jadi ini saya hadiahi tiket ya, karena dia udah berhasil ranking 3 di kelasnya. Wis, mantep ya. Strobolnya warna-warni iki, ya. Celap-celap, ya, ada lampu PT. Diberangkatkan Agramas SC030 dari Terminal Banyu Putih. Strobone sangar ya, Ki? Ki sing sangar iki. Kalau driver kita nanti Pak Fani yang akan membawa kita ke Bogor ya. Seneng gak naik bis? Seneng banget gak? Seneng banget atau seneng biasa? Yakin? Iki suwe, guys. Iki ora tau numpak bis gede. Numpak mbek terakhir PNTK kuwi jare single glass ya. Iki cari pan numpak sing SHD. Nah, iki katumpuke Bambu Runcing. Sing cepak, sing ekonomi, sing pelayanane jos iki PO Haryanto. Jos. Aksesorisnya banyak ya. Nyono lampu beats kaya pesawat. Yang mana? Yang mana? Adi Putra. Ini namanya Fish A. Fish A. Iki iso nggo ngilu iki iso ngulu. Nah, iso ngilu. Ya kan? Negeri iki kae. Oke, Bos. Kita lanjutin perjalanannya nanti ya. Ini waktu pukul 18.38 bisnya belum berangkat. Kemungkinan nanti akan diberangkatkan pukul 7. Ini sedang prepare ya. Sedang prepare di intani wai. Ayo bos, kakak jangan tinggal dong. Game mangkat, guys. Bisa wis siap ready to the boarding. Dino iki vlog mulu ki, mau kene cepet melebu. Melebu yo, melebu. Ini sampai 20. Kanan ya, kanan ya. Cukup. Kali Pak Fani. Pak. Hah? Ini bener. Oke, guys, saya wis mangkat kadi Banyu Putih ya. Ki seneng rak nge-vlog iki
atau video niki ora tak nyuting ngarepan atau bus-bus sing lewat. Ya, soale apa? Saya fokus jagain Rifki, jadinya nggak bisa lihat liga malam di tol. Ya, jagain Rifki. Oh. Ya, fokus nyenengin adik aja gitu. Ya, kepriye lanjutane simak terus. I video iki rencana tak bikin part 2 ya. Nanti video berangkat sama pulangnya. Kemungkinan nak pulangnya nanti durasinya lebih lama gitu. Oke. Okay? Tonton terus video ini nyong, aja di skip. Terima kasih. Nih guys. Oh, weruh dalan tol ndareni nang Euro Truck semare podo guys. Iki senenge ya seneng game Euro Truck 2. Euro Truck ora ki? Kamu seneng Euro Truck ora ki? Marbarine rane suka. Nah. Tole koyo nang dalan Euro Truck ora? Biasanya ya. Tak Arianto Red Bus, terus Santika GT. Ini malah bocile cari pandelok liga malam malah turupi guys. Itu lang rapopo wis jenenge cah cilik yo maklumi wae. Biasanya jam songo wis turu yo, iki wis jam songo yo turu. Di posisi lagi di pejagan, saya nggak bisa turun soalnya apa ya, jagain adik saya ya, ngevlognya ada garing. Terus itu ada Santika yang sweet class. Oke guys, sekarang wis tekan nanggun terminal Cilengsi Bogor Jawa Barat karo HM 200 ke yo nang pojokan lho. HM 200 e karo iki Rifki wis ngelih, jadi ini tak pesen ke pop mie aku bareng yang ngelih sih yo. Kan mau bengi ora madyang soalnya nek padha lepe Haryanto ki nek sekan wetan menyebut yo ora oleh madyang, maksudnya ora oleh jatah madang. Terus engko nek menggon kula ne meng wetan ne ya sekarang kulon mengwetan gue engko oleh madang nanggon rumah makan Menara Kudus yo. Mantap, seneng lagi ya. Anteni wae part 2 dari video iki, aja lali subscribe yo rek yo. Matur nuwun.